Hai Besti, iki anu ya Bes, video pas acara ketempatan yasinan Bes, pengajian yasinan rutinan malam Jumat kuwi ndelalah nggonku ketempatan kepanggonan Besti. Iki ngono aku pas menerima tamu sing teko ya anu Besti, apa ora bareng ya Bes. Kadang ngono sak rombongan ya 5, ya 10, kadang ngono enek tekone 1, 2 ngono. Ya alhamdulillah Besti, tamuku jamaahe sing teko lumayan akeh Bes, masih ora teko kabeh. Terahno ya anggotane akeh lho Besti, 120. Kelepomo sing tekoke 80 ya wis lumayan ya Bes. Alhamdulillah. Kek padahal sedina iki mang ketesuk wis mendung, terus awan gerimis ki nruwecih jan teko sore kalau Bes. Aku wis jan kuwetir-ketir ki engko lek teko bengi ngene piye. Lek ku ndonga ndremi milih ya Bes. Jan ya Allah, jenengan paringi terang ya Allah, mengki dalu aku ngono. Ya alhamdulillah kok ya terkabul. Ndelalah kersane ngalah ki Bes. Bengi ki terang. Lah iki para penerima tamu iki ya tak jentrek ning arep. Tak kon ngancani aku Besti, iki tangga-tanggaku ngono. Ya menerima para jamaah sing hadir ku lho Besti. Ya kuwi enek teko neh ngono ya ngono ku lho Bes. Ya kadang terus siji kan ya ora bareng, gek ya omahe ya ora padha, kadang ya sak grumbul ngono bareng ngono Bes. Ya wis ngene iki Besti videoku. Engko dilanjut eneh. Tolong ya Bes, sing urung follow aku gek ya ndang subscribe, share dan komen ngono kalau Bes. Tetap semangat ya Besti, dan terima kasih atas dukungannya.